Kacamatannya dipakai. Oh, pakai coklat motor. Mau pulang madep rana. Isin. Madepe dono. Isin karo awake dhewe. Malah ra isin karo penonton ya. Delokke Mas J yo isin. Oh, isine ru Mas J to. Oh, Mas J isin-isinke. Aja seru-seru to. Kepala tidur, hujan di sing
sembahyang tidak puasa, di dalam kubur terdapat siksa. Yo, ayo. Ayo. Pakai. Oh iya. Oh iya. Pakai. Oh iya. Pakai. Oh iya. Yapi. Oh iya. Pakai. Jiwat kawe sengsam kamulyan Busana nirasutra moco warna Lalangan baksan oke badesa kolos
Sing numpak Ndara Putri sing ngiring para pantri cek cekno cek cek gumetek cek turun turun Iya. Cak.
Nggih tasih sawiji kalian kula sak kanca turungga Kedung Mataram saking Aglik RT 3 Desa Kali Pandawa Harjo Sewon Bantul. Wonten ing jam menika tasih iki nderek mangayu bagya ngganipun Mas Angga. Apa nak jenenge? Ngene-ngene iki lho Mas Angga. Ngene-ngene iki apa jenenge? Bu, Ngene iki apa jenenge? ngene iki Mas Angga. Manten-manten apa manten tenanan? Mantan tenanan. Manten-mantenan apa manten tenanan? Mantan tenanan lah iki. Oh, tenanan. Berarti di manten-mantenan. Tuh. Heeh. Wis asli ya, iki mantan asli. Wis manten asli. Oh, resmi, Nah, kok. terus kembengi jadwale ngopo, Mas? Saiki wis jadilan. Gara PR. PR kepiye kuwi? Kira-kira. Kok dadak ngematke iki ngopo? Ayo Kang Sen to, no. Oh, Sen. Heeh, engko aku nak teko ya. Tak gocekke lampune. Heeh, ya. Engko kesetrum kowe. Ora, Mas. Aku cek lampu. Aku tak goceki HP wae. Nggih. Monggo kasih manut Ya, linggih derek monggo iki, Mas. Mas, garapane penapa? Wong ayu satya romaksa nala sasat abyare kartika